Kecelakaan maut sing nglibatno rong truk nok dalan Gedhe Ngawi Caruban tepate mlebu Desa Karangsari Kabupaten Ngawi. Truk sing jenise Mitsubishi Fuso nggawa muatan kayu jati iki ringsek nok sisih kabin sakwise nerak ngguri truk tronton sing parkir nok pinggir dalan. Amarga kedadian iki kernet truk sing jenenge Henry Desta 31 taun warga Kedemamang Kabupaten Blitar mati kecepit kabin truk sing ringsek. Korban kasil diamanno sak jam sakwise kedadian. Sawentara supir truk ngalami catu-catu. Miturut supir truk Sutikto 47 taun warga Kedemamang Kabupaten Blitar, DE ambek kernet amot kayu teko Blitar nuju Blora Jawa Tengah utawa teko Etan Morongulon. Diduga supir ngantuk truk sing ditumpaki oleng terus nabrak tronton sing parkir nok pinggir dalan. Supir tronton Eko Setiawan 40 taun warga Jonegoro pas kuwi turu nok jero kabin. Bantere tabrakan gawe kabin ringsek ambek kernete kecepit. Sakwise kasil dievakuasi, korban langsung digawa nok kamar jenazah RSUD Suroto Ngawi kanggo nglakoni visum. Sawentara supir truk sing ngalami catu-catu dirawat nok Rumah Sakit Widodo Ngawi. Polisi sing teka nok lokasi kedadian langsung nglakokno olah TKP. Rong kendaraan sing kelibat diamanno nok pos polisi. Kasus kecelakaan iki saiki ditangani unit Gakum Satlantas Polres Ngawi. Ito Wahyu, JTV Ngawi.